Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan nampi pinten-pinten rahmat, taufik, inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga saged sareng-sareng sami ngempal pinarak wonten ing majelis pengaosan dalu menika. Mun sanes mugi-mugi anggen kita sami rawuh dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika kados biasanipun monggo kita sami sareng-sareng nyenyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali. Falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Wahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bicara masalah-masalah ingkang gegayutan kalih pengalamanipun tiyang suluk ingkang terkadang ngarupi mukasafah keadaan rohani ingkang baru ingkang dipun panggi wonten ing tengah-tengahipun suluk utawi penampilan-penampilan kahanan ingkang nyenengaken ingkang sedaya kala wau satosipun minangka ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dipun engetaken, ma aradat himmatu salikin an taqifa indama kusifalaha illa wanadathu hawatiful haqiqah alladhi tatlubu amamaka wala tabarrajat zawahirul makunat illa wanadatka haqa'iquha innama nahnu fitnatun fala takfur. Ma'arodat ora karep apa himmatu salikin cita-cita himmae wong sing suluk karep antakifa ing yen toleren apa sapa himmah indama kusifa nalikane dibuka laha kedue apa laha kedue himmah illa wanatat kejaba mesti undang-undang hu ing salik apa hawatiful haqiqati bisian-bisian hakikat. Undangane piye? Allazi tatlubu amamaka, perkara sing sira suprih iku amamaka ana ing ngarep sira, duduk sing iki. Semono wala tabarrujat lan ora ngedeng, ora tampil apa zahirul makunati pira-pira tampilan-tampilane kahanan. Illa wanadat kejaba mesti undang-undang ka ing sira apa haqaiku pira-pira hakikate zahirul makunat. Undang-undang piye? Innama nahnu fitnatun. Angin pestine utawi ingsun kita kabeh sing ketok-ketok nyenengno iki iku fitnatun mung dadi ujian fitnah. Mulane fala takfur, mongko aja kufur sapa sira. Kangge memperkuat dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah menika kala wengenane wonten pengaosan ingkang sampun kita aturaken dawuhipun Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili ingkang dipun perjelas dening Syekh Ibnu Abbad An-Nafari. Dawuhipun kula jujuk mawon wonten ing tafsiripun nggih menika bilih seorang hamba Allah menika kedah jumenengi nglampahi ngrasakno nglenggono dados kawulanipun Allah ingkang saestu ing dalem anggenipun nglampahi napa mawon, nandani apa ae, apa ninggal apa ae sing dadi perintah Allah niku mboten perlu gadah target. Engko aku ninggal iki oleh iki, lek nglakoni iki oleh iki, ngoten. Mboten perlu ngoten. Tapi sing penting iki perintah Allah tak lakonane, iki larangane Allah tak hindari. Kedah inabah wangsul dateng Allah, tegesipun menyerahkan seluruh akibat napa sing dilakoni niku diserahaken dhateng Allah. Kedah napa nginjen-nginjen wa turaqibu qalbaka wa kutu turaqibu qalbaka lan kudu nginjen-nginjen atimu. Aja sampai ati mau duwe penyono, duwe pandangan, duwe pendapat lek di dalam kekuasaan Allah niki enten suwiji-wiji sing duduk kayak Gusti Allah. Nah suwiji-wiji niku termasuk awake dhewe niki. Aja nganti enek suwiji-wiji sing manggen teng kekerajaane Gusti Allah niki sing lepas ora dadi kayak Gusti Allah. Nah, lek mun ngoten niki mengke terus enten panggilan. Nek jenengan pun saged saestu-estu mengawasi hati, ojo sampai meletot oleh mandang segala sesuatu, ojo sampai enek sing kliwatan, enek sesuatu sing lepas saking kekuasaane Allah, iku mengke terus dipun paringi peringatan saking Allah. Qad amita anit tariqan tariqir rusdi min aina laka al-qiyam ma'allahi ta'ala bil muraqabah wa anta tasma'u qawlahu wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. Dan menawi napa pun dugi posisi ngoten niku wau, mengke enten semacam penyadaran teng ngene ati. Bilih lah Sakjane apa to hakmu, apa to posisimu kok sampai iso neliti, sampai iso ngawasi hatimu barang kuwi lho. Jane apa ya iso to kowe ngawasi hatimu kuwi? Wong sakjane sing ngawasi iki Gusti Allah. Ngoten. Sing tukang ngawasi, tukang nginjen-nginjen terus menerus niku namung Allah. Wong Allah dawuh wa kanallahu ala kulli syai'in raqiba. Sak temene Allah Ta'ala niku selalu mengawasi terhadap segala sesuatu. Ngoten. Faunalika, ya. Faunalika, mongko nalikane wis teko posisi ngoten niku. Ya duru kulluka minal haya ma yuhalim ma yuhammiluka ala taubah mimma dzananta annahu qarib. Namun ngoten akhire deter, ya duru niku nggih deter ngoten mawon. Akhir artinya apa, selalu secara keseluruhan aktivitas panjenengan niku rasane mengenek isin. Mergo terus mulai blak sadar aku iki selalu diawasi Allah. Jenenge diawasi terus niku lek enten njur cara wong ngoten salah tingkah nggih. Isin sing sampai akhirnya piyambake terdorong untuk bertaubat. Nobati napa sing selama niki dinyono lek ndek iki wis parek. Dubai wis iso ngawasi atine, rumangsane aku wis hebat, wis iso ngawasi atiku. Ternyata dereng wong. Buktine kowe cek klendran. Nalika kowe sibuk ngawasi atimu, kowe lali ora ndelok lek Allah ngawasi awakmu. Itu kan berarti salah sasaran malah kowe. Salah sasaran, akhirnya piyambake terus tobat. Ngoten. Faltazamat taubata biri faltazim at-taubah biri ayah liqalbika. Allah yasada dzalika minka bihalin. Fata'uda ila ma kharajta anhu. Akhirnya terus menetepi posisi tobat. Ya baik selalu tobat, selalu menjaga hati. Jangan sampai dia itu tidak merasa bahwa dia selalu diawasi Allah Ta'ala dalam setiap tingkah, setiap keadaan. Sehingga ketika piyambake wau Indonesia sakjane lah bertentangan nggih. Wong dhek ngawasi atine aja sampai duwe penganggep lek enek perkara sing lepas saka kekuasaane Gusti Allah lah ngoten nggih. Tapi dengan aktivitas ini moro-moro gak kerasa selengke dhek dhewe klendran atine dhewe, awake dhewe, akune dhewe ora rumangsa lek diawasi Allah. Lah nek sing kliwatan to nggih. Lah krana niku berarti piyambake lak kaya-kaya dia keluar dari wilayah Allah, njur ngawasi atine, aja sampai hati niki ngomong enek sesuatu sing lepas dari Allah, tapi meneng-meneng lepas dhewe. Kan dia salah. Lah krana salah njur piyambake tobat. Saiki sing diawasi wis dudu atine neh, tapi sing diawasi perasaane aja sampai lepas aku iki terus diawasi Allah. Isin ngoten. Mergo terus diawasi Gusti Allah. Ngoten. Akhirnya terus mlebu neh. Wau metu nggih. Gak kerasa metu dhewe saiki mlebu neh, masuk dalam wilayah pengawasane Gusti Allah lah. Masuk dalam wilayah pengawasan ini kalau betul-betul ngoten. Fa in sahhat hadhihi minka matat kala hawatifu aidan min qibalil haqqi ta'ala at-taubatu minhu badat wal inabatu minhu tatbawa tudbi'uha wastighaluka bima huwa wasfun laka hijabun an muradika fahunalika tadharu awsafuka fatasta'idzu billahi minha wa ta'khudha fil istighfar wal inabah wal istighfar talabu sitri min awsafika berujuk ila awsafihi. Nek terus menerus suasana taubat niku jenengan napa hayati betul, merasa salah terus nggih. Krana pun kadung winginane metu ngoten nggih. Metu gak gelem ngawasi awake dhewe lek. Ternyata nalika ngawasi atine ndeke ora sadar diawasi Gusti Allah ngoten. Ndeke dadi pengawas meneng-meneng malah diawasi. Akhirnya piyambake sadar lek ngono iku salah terus tobat. Ngoten. Akhirnya pun terus posisi niku bener-bener dihayati betul, maka akan ada bisikan baru lagi yang mengatakan ngeten. Tobatmu kuwi duduk tobatmu. Mergo kowe iso tobat ngono kuwi mau sing maringi ya Gusti Allah. Kowe ketoke kon jaba iso mlebu balik neh, mlebu ning wilayah pengawasane Gusti Allah ngono kuwi rumangsamu sing mlebu kowe ngono apa piye? Wong kuwi sing mlebokno ya Gusti Allah. Ngoten. Kowe sibuk ngurusi kesalahanmu sing ngono kuwi. Sibuk ngurusi lakonmu sing ngono kuwi, malah kuwi sing dadi hijabmu. Akhire kowe ora ndelok Gusti Allah, malah kowe ndelok awakmu dhewe terus, rumangsa iso tobat terus. Wis wayahe sowan madhep panggah sibuk wedaan. Wayahe sowan madhep tambah sibuk ngurusi atine clonteng-clonteng apa ora. Wah niku akhirnya terus pundi? Nampun ngoten niku tazharu awsafuka. Pun ngoten niku wis kaya diblejeti sifat-sifat elek sing asli niku ketok kabeh. Sifat-sifat asor sing asli ketok kabeh. Nek pun ngoten pun mboten iso napa-napa kejaba namung nyuwun dilindungi Gusti Allah. Pun Gusti kula mboten saged napa-napa. Panjenengan lindungi menika saking sifat sing elek-elek. Akhirnya terus tumandang maca istighfar, DP-DP wangsul dateng Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Njaluk ditutupi sangka sifat-sifat sing elek-elek niku wau. Sing sakjane niku wis gawan. Jenenge wong muni aku ngoten niku lak nglalekne Gusti Allah lak pun gawan nggih. Anggere muni aku ngoten niku Gusti Allah ora ketok ngoten pun lak pun gawan nggih. Lha niku njaluk ditutupi. Akhirnya napa? Pun kula pun mboten ngreken buah kula oleh kula benikan menceng napa jas kula mledeh napa dasi kula mencos napa oleh kula wedaan mboten rata, sing penting kula sakniki manten jenengan mawon. Lah sifat panjenengan mawon sing mangke nutupi kekurangan-kekurangan kula. Lek mboten jenengan tutupi mboten saged Gusti. Ngoten. Akhirnya terus pundi? Balik dumateng Allah Ta'ala nyuwun ditutupi sifatnya Allah Ta'ala. Namun ngoten akhirnya kula panjenengan pun rumangsa mboten iso napa-napa. Ngoten. Wis jan pun nek gak ditutupi jan ora ketok apike blas. Pancen menungso niku jane lek pun ditutupi Gusti Allah ngoten medeni kok menungso niku. Nggih to nggih. Ngeten nuwun sewu lho jenengan kumpul ngeten iki iso ketok rukun ini mergo ditutupi mbek Gusti Allah. Kok kira-kira dibuka bledeh asline ati sampean niku tampil ngoten medeni. Wong tampilane ati jenengan niku iso metu babine, metu celenge, metu asune, metu macem-maceme nggih. Ki terus teng prundul tampil teng rai gambar celeng, gambar kethek, gambar asu nggih medeni. Nggih ta nggih? Padahal jareke napa sing enten teng jero niku mesti ketok. Lah kok gak ketok, ditutupi Gusti Allah. Lho saestu niku. Wong lamaran niku ngono apa mboten ditutupi Gusti Allah ngoten wis ora enek wong doyan nek dilamar wong. Kan anggere wong niku mesti duwe negatif to nggih. Wis to, saapik-apik wong niku mesti duwe negatif, duwe rencana elek, duwe apa keserakahan pengen nguasani niku mesti duwe. Lah kok gak ketok? Sehingga gak ketok, njur gak kepetung, krana gak kepetung eleke niku sing ketok apike tok. Sehingga narekane wong lamar niku gampang ditampa. Nggih ta nggih. Niku krana ditutupi Gusti Allah. Lek mboten ditutupi Gusti Allah nuwun sewu, umume wong niku bajingan. Nggih. Nggih niku mulane nggih wis pun pokoke sakjane menungso niku lek dipikir ngono wis ora wong Jombang ngarane ora pokro. Wis ora pokro. Nah, krana nyatane kalih Allah niku nggih sik ditutupi, sik diparingi sadar, diparingi tobat, iso maca asmane Allah. Nuwun sewu lambe sing bosok metu idu lek meneng sedelok ambune banger ngoten kok kalih Allah Taala diperbolehkan untuk menyebut namanya yang suci. Niku pun luar biasa niku tutupe Gusti Allah. Nggih ta? Sofi, panjenengan angen-angen. Idu niku lek nek cek nempel teng jero lambe niku ora enek wong rumangsa jijik. Tapi coba lek idu niku mun lepas keng lambe, cuh ngoten. Sampeyan dhewe sing ngiduwe kon dilat emoh. Lah ngoten. Lah kenging napa kok ngoten? Mergo nalika sik nemplek teng menungso si jenenge idu niki sik ditutupi Gusti Allah. Sifat jembekine idu sing nemplek teng lambe niku kali Allah ditutup, sing ketok malah indahe. Nek lambe mingis-mingis kok dielet-elet idu malah ketok gelap, itu malah menarik sekali. Nggih ta? Niku sing nutupi sinten? Gusti Allah. Sampeyan mungkin lagi ngerti, oh, Gusti Allah ki lek nutupi barangnya ora ilang. Idune gak ditutupi, sing ditutupi sifat eleke tak niku ditutupi dadi apik. Ngoten. Cobi to jenengan panteng, nuwun sewu, upama pas sampean duwe bojo ketok ayu ngoten. Jeneng sampean panteng irunge tok ngoten. Engko lak kaya blukang semende. Nggih. Niku lek mboten krana ditutupi sifat jamale Allah, mboten ditutupi sifat kesempurnaane Allah, sing wonten ayat Al-Qur'an sing sering dipun waos, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yakni temen-temen ingsun nyiptakno menungso kuwi tak lebokno ning jerone ahsani taqwim. Fi niku jare bocah pondokan diarani huruf jar, maknane dzarfiyah. Dzarfiyah niku wadah. Wadah niku tegese bungkus. Jadi menungso niku digawe Gusti Allah dimasukne teng jerone bungkus ahsani taqwim, kesempurnaan bentuk. Jane lek didelok bentuke mboten sempurna kok. Tangan namung sak depo kok. Iya ta? Mboten sempurna apa tingali cobi. Bentuke menungsane mboten sempurna, tapi kok didhawuhne ahsani taqwim. Sedasaripun ahsani taqwim niku mboten lepas saking sifat qayyumipun Allah Subhanahu wa taala. Manane napa? Ning jerone menungso sing ketoke sepele, tekla-tekle ngono kuwi tibake memancar sifat-sifatipun Allah. Yen niku sing dimaksud teng mriki ar-rujuk nggih ila ausofihi. Menungso niku lek mboten balik mlebu teng bungkuse Gusti Allah, brojol, nuwun sewu, dadi tai langsung. Ngoten. Rokok niku lek brojol keng pak-pakane apek. Nggih. Ngasline namung mbako sing apek, cengkeh rodok sengir ngoten nggih. Lha tapi bangsa dipak terus dikai merek, dikai macem-macem kok malah jadi pekerjaan besar sing jenenge iklan, jenenge macem-macem, sampai penyiar gelem ngeklano, radio-radio gelem nyiarno produk niku. Niku jane lek mung perkara bungkus lek dipikir. Lah mbok yo mbakone petani dieklano ora enek sing gelem. Napa sebab lek mbako sing asli niku sik sifat asli, sifat sing apek, sifat sing sengir, tapi lek pun dibungkus karo si pabrik niki dadi sifat sing bagus. Menungso nggih ngoten. Lek asline bentuk wadake menungso nonsen, tidak ada apa-apanya. Eneke ming negatif, yufsidu fiha wa yasfikud dima. Menungso niku namung iso ngrusak, namung iso ngalirkan darah. Lakon sak lakon niku isane ming ngrusak. Selametan ya mateni pitik. Enak wedhus enak sir-siran ya disate. Enak kodhok terbangan ya dipecok. Lho ngoten niku nggih. Enek dara enak-enak sir-siran, dara lanang mbek wedok ya moro-moro disetorne ning bakul dara. Terus di ngene kok sedia burung dara niku teng pinggir-pinggir ratan nanti alun-alun niku. Niku nek dipikir pun darah pinten mawon dinten sing dialirne menungso. Lho sifat ngono jahate kok ngaku apik niku. Akhirnya lek wis astagfirullah, apa wis cukup muni ngono tok? Apa terus muni astagfirullah terus sampean gak tau nyeblek nyamuk? Hah? Apa lek sampean wis muni astagfirullah terus gak tau ngrusak? Wong gunung kapur teng daerah Toban grual-grual niku sing gruali ya menungso. Nggih ta? Alas Lodaya niku entek sing nyenso ya menungso. Masa enten sapi nggawa senso teng Lodaya mriku? Bentar, sajane pangga. Menungso niku senajan pun tobat pun macem-macem, niku sajane sik pangga. Piyambake niku nggawa sifat sing asli sing elek niku. Bisane mboten ketok elek niku lek dibungkus sifat sempurnane Allah Subhanahu wa taala. Niku sing diarani taubat iki sajane balik. Taba ya tubuh. Bahasa Arabe niku ya roja'a yarji'u, balik. Tegese balik piye? Nalika mau dibungkus terus brojol, nggih ta? Nalika brojol asli elek, lah sakniki ben gak ketok elek mlebu bungkus. Rabuk sing ambune kecing, sengir, banger kaya ngoten, lek gelem meleburkan diri masuk di dalam kesempurnaane pari, maka wujud rabuke ilang, sing ana niku lemune pari. Sifat menungso sing elek-elek ngoten niku lek enten napa gelem balik rujuk dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka yang tumbuh, yang kelihatan bukan lagi jahatnya manusia, tapi kesempurnaan manusia. Jadi menungso ada sing darane menungso soleh, menungso ngalim, menungso kuat, menungso sugih, sugih, ngalim, kuasa. Niku sedaya sifate Allah, menungso gak duwe apa-apa. Gadah napa to sampean? Metu brojol ya campur getih. Hah? Kok saiki kemelu elek? Iku klambiku elek, klambine sapa? Apa gitu lek klambenan ngono terus sifat elek sampean terus ilang napa? Nggih mboten. Niku lek wong sing ngawas iso ngrekam suasana batin jenengan ngoten, sok-sok mutah-mutah kok ndelok sampean. Sok-sok enten lho wali niku sing enek wong namu dibuweng kalih-kalih. Niku mboten kok krana nuwun sewu waline gak roh hukum. Wong pancen sing ketok dudu wong, sing ketok niku pitik kurang ajar. Ora perlu digura. Nggih ta nggih? Kecuali mungkin enten wali sing mursyid ngoten nggih. Wali sing pancen tukang garap sawah, dadi enek lumpur ya dijeblungi ngoten. Tebale enek kiai wis terkenal wali kok tamune sapa ae ditampa niku ketepaan wali mursyid, wali sing tukang bimbing, ibaratnya menungso ngono tukang garap sawah. Jadi senajan niku campur letong, campur apa-apa ya dijigure, mergo napa? Sing diharapkan nanti akan tumbuh padi yang subur. Mergo napa? Menungso senajan elek niku lek kebungkus sifat sempurnane Allah. Nah, niku dadi napa? Dadi sempurna, dadi sae. Mulane sing enten namung perintah napa? Lek pun suasana gak iso apa-apa njur rumangsa elek terus mergo ngenteni bungkuse Allah, maka dari Allah akan diperingatkan, ikhda ikhda li ahkami wa da'anka munazaati wastaqim ma iradati bi rafdi iradatika. Nah, wis, lek wis kowe ngono saiki wis njaluk klambiku, njaluk tak lindungi, njaluk tak tutupi elekmu, ya manut aku. Tak dusi manut ya. Tak osrok-osrok manut ya. Karena kowe gudiken tak sabuni sing kira-kira perih manut ya. Karena mripatmu beleken tak sikat katarake mripatmu, ora usah bengok-bengok ya. Karena kupingmu buntu tak kileni, aja gedek-gedek ya, wis manut to. Manut marang keputusan-keputusanmu. Tinggalen olehmu berontak, aja gak sampai nampa perintahku. Kuwi aja mbok lakoni. Lakonono perintahku kabeh. Sing istiqomah. Barengo karo karepku, aja sampai nganggo karepmu dhewe. Ya, nek pun saged ngoten, nggih niku sing diarani nampa rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Innama hiya rububiyatun tawallat ubudiyatan. Sakjane kowe tak pengen duwe karep, kowe tak pengen kesel-kosel, kowe tak pengen berontak. Nun jauh wong niku lajeng dungane derajate putus lak dincel-encel nggih. Sing asale sugih bangkrut, sing asale terkenal dadi mendelep, sing asale waras dadi lara, sok-sok ngoten lho nggih. Wong niku lajeng dungane derajate wong Kanjeng Nabi mawon ajeng Isra Mi'raj, Allah Taala pamane ditimbali, Khadijah sing biasane mbela ditimbali. Kelas akhirnya Kanjeng Nabi kantun ijen. Maknane napa? Niku krana pancen ajeng diurusi piyambak kali Allah. Nah, wong niku pun suasana pun lepas dari kehendak diri, lepas dari cita-citanya sendiri, dia gelundung semprong pasrah teng Allah. Niku mungkin kali Allah kaya wong sewu, kaya wong ajeng damel genteng. Nggih, wong lemah apik-apik utuh dijur, apik-apik nganu dicampur banyu, diidek-idek, diulet-ulet kaya ngoten, terus diencel-encel, dicetak, dicetak dipepe, bar dipepe diobong, bar diobong ya sik dijarno ae sik. Dan itu ternyata mungkin itu ajeng didadekne genteng munggah derajat. Lha wis dadi genteng mau nek pecah rutuh dadi kreweng neh nggih. Lagi ngoten. Ini sami kali niki. Itu sebenarnya bukan penyiksaan. Kalau toh seperti Ibrahim Lalu dipaksa Allah dibakar di apinya Namrud. Nabi Musa dipaksa diuber-uber karo Raja Fir'aun. Nabi Yusuf dipaksa Allah dinjel-jel, dilebokne sumur. Kanjeng Nabi Muhammad dinyek-nyek, disio-sio karo wong kafir Quraisy. Itu sebenarnya bukan apa-apa. Tapi itu adalah rububiyah. Rububiyah niku pengelolaan Allah. Pengaturan Allah. Karena Allah akan menempa kemanusiaanmu untuk patut bersanding masuk dalam wilayah hadroh ilahiyah, arena ketuhanan. Lha wong kowe cek gudiken, kupingmu ndlewer, irungmu rembes, mripatmu rembes, lambemu duwe ngiler ae, klambimu kulu-kulu, klumpur tok ngono kok arep sowan ning ngarep. Gak iso, kudu diresiki. Ngaten kula nggih ngeten iki. Lah iya, mulane manuta tak dusi. Lho, ngoten. Jenenge wong didusi niku lek kotor banget lagi diesok-osok. Kadang-kadang napa balung-balung niku lemes kabeh nggih ta. Niku mboten kok berarti Gusti Allah mboten sayang, justru niku kasih sayang Allah. Rububiyatun tawallat ubudiyatan. Ketuhanan ke rob, rob rububiyah, sifat robnya Allah meliputi seluruh posisi kehambaanipun menungso. Wa kun abdan mamlukan la taqdiru ala syai'. Nek wis ngono kowe dadi kawula sing dimiliki Allah, sing sama sekali gak duwe karep apa-apa. Famata ra'aita minka qudratan wakaltuka ilaiha wa ana bikulli syai'in alim. Ngoten. Famata ra'aitu minka qudratan wakaltuka ilaiha wa ana bikulli syai'in alim. Resikone lek kowe sampai rumangsa duwe karep dhewe, rumangsa duwe kekuatan dhewe. Kali Allah ya terus dicela ya kono. Lek kowe rumangsa iso ya lakon-lakonono kono. Lho, ngoten to. Dalang niku lek wayange wayang wong kon ngomong dhewe wayange. Nggih. Coba lek wayange wayang kulit. Dalange sing ngomong. Wayange meneng, gak ngomong, dalange sing ngoceh. Nggih. Wayange meneng ae, Gatotkaca mabur dhewe, sing maburno dalange. Mergo napa? Wis wayange wis dadi kulit. Wayange wis pasrah karo dalang. Wis ora iso apa-apa, wis gak ngomong gak apa, meneng ae. Nek wayahe lakone metu ya digoleki karo dalange. Beres. Nggu. Lek sampai wayang kok iso ngomong dhewe, ya dipasrahno karo dalang. Ya ngono, ngomong dhewe. Sing penting iki batese ngoten tok terusan. Fa in sahha laka hadzal bab, lek kowe wis bener-bener masuk pintu ini benar-benar. Walazimtahu asrafat min hunaka asrafta min hunaka ala asrarin la takadu tasma'u min ahadin minal alamin. Lek panjenengan pun bener-bener masuki pintu tidak tahu apa-apa, tidak bisa apa-apa, bener-bener masuk dalam bungkus kekuasaan Allah, bungkus kasih sayang Allah, bungkus rububiyahipun Allah, bungkus rahmatipun Allah, dan panjenengan bener-bener istiqomah makin teng riku, maka akan memancar. Kamu akan menjadi mulia dari posisi itu. Panjenengan badhe saged ningali rahasia-rahasia pun Allah sing mampir satu orang pun tidak pernah melihat itu. Kados ingkang dipun alami dening para nabi, para rasul, para aulia. Ingkang alam nalika semanten boten paham, nabi ngerti dhisik. Nggih. Sak donya ora enek sing ngira lek arep banjir, Nabi Nuh roh dhisik. Sak donya ora enek sing roh Sidratil Muntaha, Kanjeng Nabi diparingi weruh dhisik. Mergo napa? Pun mboten duwe karep napa-napa kejawi namung semeleh pasrah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki sedaya prosese melalui nika wau, kesalahan-kesalahan ngoten nika wau. Mulane sakjane lek enek wong wis melu tarekah, melu wirid, Melu napa mawon oleh ijazah king kiai napa-napa kok metu khasiate. Sajane khasiat niku duduk tujuan. Khasiat itu hanya sebagian kecil dari suguhan Allah. Yang itu sebenarnya nggak penting. Yang penting kan sing nyuguhi to nggih. Dan jenengan disuguhi teh terus sibuk ngurusi teh malah kelendran ora ngurusi sing nyuguhi lah jenenge ora duwe tata krama. Lah niku sing dimaksud dudu iku tujuane kowe teko kene, tapi tujuane isih ning ngarepmu neh, ning ngarepmu neh, ngoten terus. On niku napa penjelasan saking dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dipun lengkapi dawuhipun Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili ingkang kala wau dipun terusaken penafsiranipun Syekh Ibnu Abbad An-Nafri. Menika kita terusaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang tasih nyangkut soal harapan-harapan, cita-cita, panyuprih-panyuprih, kepinginan-kepinginane wong sing suluk. Niki pun nuwun sewu niki ngomongnya pun soal suluk lho nggih. Ngaji sing niki ampun nuwun sewu ampun dihubung-hubungne kali soal sukses lan ora suksese wong nyambut gawe, pun mboten paten enten hubungane niki. Niki cara wong ngoten pun soalnya wis soal perjalanan. Sudah bukan lagi soal piye ngurusi omah resik, jeding resik niku lak teng omah. Niku urusane pun teng perjalanan pun badhe sowan napa belajar ngrasakno memasuki hadrah ilahiyah. Arena ketuhanan utawi dipun wastani suluk niku wau. Nah niki tata kramane wong suluk malih dipun dawuhaken talabuka minhu ittihamun lahu wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu wa talabuka li ghairihi liqillati hayaika minhu wa talabuka min ghairihi liwujudi bu'dika anhu. Jadi tibae wong nyenyuwun teng Allah, jaluk napa-napa dateng Allah niku mboten enten sing pas. Talabuka utawi panyuprih sira minhu saking Allah. Kowe njaluk-njaluk apa-apa, njaluk dikirimi apa-apa sangka Allah, iku berarti iku ittihamun kecurigaan lahu maring Allah. Kowe kok sampai njaluk. Ya Allah, kula nyuwun rezeki iku berarti kowe curiga, aku gik-gik gak diwehi sampai mbok jaluk. Cara karyawan wis tanggal 6 kok sampai mara ning gone bose, pundi bayaran kula niku padha karo nuduh napa bose iki ora arep bayari lek gak dijaluk. Oke. Wa talabuka utawi olehmu nyupre lahu maring Allah. Nggih. Nyupre lahu maring Allah tegese sampeyan niku goleki Allah. Nyupre maring Allah. Iki sampeyan butuh Allah ngoten. Ora kok njaluk apa-apa sangka Allah. Sampeyan pancen butuh Allah. Goleki maring Allah iku ghaibatun berarti kegaiban, kesamaran mingka saking sira anu saking Allah. Berarti kowe kaling-kalingan Allah. Lek sampai enek anak golek ibu, bu, lho berarti anak iki kelangan ibu lah ngoten ta. Lek sampean goleki Allah niku sak maknane sampean kelangan Gusti Allah. Pokoke Gusti Allah gak tau ilang. Nah. Wes berusaha neh aku tak golek model nyupre sing liya neh. Wa talabuka li ghairihi. Wah niki wis malah adoh neh niki. Wa talabuka utawi olehmu nyupre li ghairihi maring liyane Allah. Sampai kowe njaluk ning liyane Gusti Allah. Iku mergo likilati khayaika krana setithike isinmu, isin minu saking Allah. Cara jane ki ra duwe isin. Wong Gusti Allah sugih kok sampai kowe ngarep-ngarep liyane Gusti Allah. Wong bapakmu ki sugih lho, sembarang kalian duwe lho. Njaluk apa-apa dituruti lho kok sampai njaluk liyane bapakmu. Itu jenenge ora duwe isin. Sing nomor sekawan wa talabuka min ghairihi. Lek sampai kowe goleki Sangka liyane Allah. Jaluk apa-apa sing apa-apa kuwi sangka liyane Allah. Iki sing ngeten lho. Kowe goleki Allah tapi oleh menggoleki liwat liyane Allah maksudnya. Kowe goleki Allah tapi liwat liyane Gusti Allah, ngoten. Iku mergo apa liwujudi bu'dika krana awujude adohmu adoh anhu saking Allah. Jadi betul sing pas nggih. Jaluk sesuatu sangka Allah. Ya Allah, kula nyuwun rezeki. Iku maknane sampean nyurigai Gusti Allah. Sampean ya Allah, kula nyuwun keparek dateng panjenengan. Mbok hijab kula niki jenengan ilangi Gusti. Maknane sampean kaling-kalingan ora iso ndelok Gusti Allah. Sampean kelangan Gusti Allah. Sampai sampean jaluk teng liyane Gusti Allah. Lho ngoten. Jaluk dateng liyane Gusti Allah niku sampean berarti ra duwe isin dumateng Allah. Lek sampean sampai goleki Allah liwat liyane Allah niku berarti sampean adoh saka Gusti Allah. Terus pundi ngeten iki? Sing muncul sampean lak terus lah terus piye? Nggih. Nggih ta? Lah terus piye kok ngono kabeh kuwi? Ngene salah, ngono salah kok rewel men to. Yang pancen menungso kok. Wong niku lak ajeng belajar tata krama niku serba salah. Basa nriti keliru jare gak tata krama. Wis cuek wis gak ate aturan macam-macam wis nyak-nyak ya ora tata krama. Pancen ngurusi tata krama niku serba salah kok. Kula badhe kundur ngono ya salah. Padahal niku jane yo karepe ngono arep krama ning malah keliru lho. Pancen repot kok wong tata krama niku. Kemunduk-munduken ketok digawe-gawe ya elek lho. Tapi cuek ora nganggo aturan ya elek. Lah terus piye ngoten. Nah niki. At-talab utawi panyupre alladzi kang yutasawwaru kang ditemu apa ladzi minal abdi saking kawula. Iku ala arbaati aujuhin ing atase papat pira-pira segi, pira-pira carane wong njaluk lan posisine wong njaluk. Nanging wa kullu utahe sekabehane aujuh cara papat iku mau iku madkhulatun klebon malulatun iku madkhulatun klebon malulatun kena penyakit sing ora bener. Maknane napa? Lek ditintingi sing tenan tibake patang perkara sing dilakoni menungso niku wau kabeh ora pas, ora tek bener, klebon tujuan-tujuan sing ora tepat. Terus pundi? Talabuhu minallah wa talabuhu lahu wa talabuhu li ghairihi wa talabuhu min ghairihi. Niku macem-maceme wong njaluk. Talab minallah, talab lillah, talab li ghairillah, talab min ghairillah. Kadek sithik-sithik niki. Goleki njaluk nyupre sangka Allah. Maknane Allah dijaluki apa-apa. Ya Allah kula nyuwun bojo sing ayu. Ya Allah kula nyuwun rezeki sing kathah. Ya Allah kula nyuwun. Lho ngoten niku jenenge Allah dijaluki sesuatu utawa jaluk sesuatu dari Allah. Nomor kalih talabuhu lahu, goleki Gusti Allah. Talabuhu lahu niku napa enek wong goleki Gusti Allah. Nomor telu talabuhu li ghairihi, goleki liyane Gusti Allah. Nomor papat talabuhu min ghairihi, goleki sesuatu sangka liyane Gusti Allah. Lho niku dhewe-dhewe akibate. Fatalabuhu minallah, mongko utawi panyupriye menungso minallahi saking Allah iku tuhmatun curiga lahu maring Allah. Mergo lek diwalik, nek pancen dheke ora curiga tenan, dheke mantep ngandel tenan, idla wasiqa. Karena lamun percaya ngandel sapa kawula bihi kelawan Allah ngandel sing tenan, fi isali manafi'i ing dalem nekaaken pira-pira kemanfaatane abet ilahi maring abet min ghairi soalin kelawan tanpa njaluk. Lama tolaba mongko yektine ora gelem njaluk sapa wong minu saking Allah njaluk saening suwi-wiji. Dicontokne nuwun sewu, wong wis ngandel wis percaya lek juragane niku sugih, wis percaya lek juragane niku beneh, wis percaya lek juragane niku loman. Mosok to lek wis tanggal 1 wayahe bayaran ora dibayari. Nah. Nggih. Lek wis ngandel, bapake ngerti, ngandel ibuke ngerti, ngandel napa ate njaluk. Mboten tau njaluk wong saurunge njaluk wis diwehi. Anane wong isih sok njaluk-njaluk. Mergo tumbuhe njaluk niku sangka karepe dheke dhewe. Iki sakjane urusane karo karepe dhewe niku lho. Njaluk sing karepe dhewe, njaluk sing tumbuhe sangka kepentingane kawula dhewe, senajan iku sing dijaluki Allah, niku maknane keblowok dheke nyurigai Gusti Allah. Engko gek gak dikeki, lek gak dijaluk. Jane ya wis krungu kabar aku lek kodok kodar iku saka Gusti Allah, rezeki kabeh pandume ya kokono. Lah tapi ora dijaluk kuwi gak diwehno. Lah apa Gusti Allah kejem ngono kuwi? Hen? Lah nek karyawan kok bendina ben mulan tanggal 6 terus gruduk-gruduk mara ning gone juragane, "Gan pundi bayaran kula?" Mosok ta juragane iki ora arep nepati janjine. Berarti lak curiga ta? Lah lek enek kawula kok curiga karo bendara niku jenenge klebon lakon sing ora tata krama. Lho ngoten. Pun sing nomor 2. Ya nomor 2 sakniki. Wa talabuhu lahu ghaibatun anhu. Lek enek wong kok golek-golek Gusti Allah, iku berarti dheke ghaib kaling-kalingan kelangan Gusti Allah. Mergo lek idil hadiru krana utahe wong kang wis hadir rumangsane ngarepe Gusti Allah ya ora perlu goleki ta. Masa kok jenengan lek pun ngarep kula terus goleki, ndi to Pak Imron mau? Masa ngoten? Engko lak dadi Sri Mulat kabeh. Wis hadir wis ngarepe kok digoleki. Niku berarti sampean ghaib. Ngoten. Jadi lek enek wong isih goleki Gusti Allah, mencari Tuhan, berarti dia kehilangan Tuhan. Berarti Tuhan bisa hilang menurut dia. Padahal Tuhan nggak pernah hilang. Nggih. Nah. Nomor 3 wa talabuhu li ghairihi qillatu haya'in minhu. Enek wong jaluk apa-apa ning gone liyane Gusti Allah, iku berarti wong niku qillatu haya'in minhu. Piyambake gak duwe isin sangka Allah. Mergo lek dheweke isin karo Gusti Allah tenan, ya sungkan ta wong dipandeng terus Gusti Allah lho. Nuwun sewu sakniki niki jenengan tiyang kalih niki lak karyawan ngriki nggih to. Karyawan ngriki. Gek jane karo perusahaan ning ngriki niku lek butuh apa-apa diajangi kon ngomong. Wis butuh apa-apa kene, matur perusahaan. Kok arep utang apa piye? Matur. Lah kok malah ora. Meneng-meneng menurut dia di luar pengetahuan perusahaan, dheweke iki malah njaluk santunan ning liyane perusahaan. Padahal santunane mung sepele lho. Jaluk santunan lambi sak pengadeg ngono sing dijaluki niku liyane perusahaan ngriki. Gek meneng-meneng perusahaan iku jane ngawasi terus. Lek gawe sing gak duwe isin lho. Sampeyan duwe anak. Gek sampeyan nggawa dhuwit 5 juta 6 juta ngoten. Nggih. Ki anak sampean sampean gandeng, ki sampean awasi terus. Moro-moro anak sampean terus njaluk ese anake wong nggo nyekel es krim. Bocah sampean ini pun duwe isin apa dereng? Dereng lagi. Lha bocah niku wis duwe isin, ya mesti ya ora gelem to njaluk isin nek bapak, njaluk bapak ae oleh, njaluk akeh wong lha ngoten. Nek bocah wis duwe isin mesti gak mentolo njaluk niku. Lho kok sampe nek kawulane Allah lho, sampeyan kawulane sinten ta? Lah, nggih wong kawulane Allah lho, kok njaluk fasilitas ning liyane Allah. Iku jadi gak duwe isin. Lho apa meneh sampe kawula wong kanca mawon nek. Nuwun sewu, sajake sampean duwe kanca sing wis akrab wis brah-brah, kok sampe sampean njaluk tulung ning liyane kanca, nek kanca sampean tersinggung ta? Nek mungkin ana sepeda kok nyilih kono-kono lah, di ngoten ke? Ah, minimal sampean kelebu wong sing gak duwe isin, gak ngregani kanca. Lah kok salah kabeh. Nek njaluk Gusti Allah jare curiga. Njaluk liyane Gusti Allah jare gak duwe isin. Golek Gusti Allah jare kelangan Gusti Allah. Ya wis saiki ngene ae sing penak. Ya njaluk Gusti Allah, tapi liwate ora liwat Gusti Allah ngono piye? Ya njaluk Gusti Allah, tapi liwate ora liwat Gusti Allah ngono piye ben ora nemen-nemen lah isin. Cara karyawan ngoten arep njaluk teng bose kudu liwat sapa ngoten nggih. Kandhakno isin aku ora njaluk dhewe langsung ngene ngoten. Lah nek wong njaluk saka liyane Gusti Allah, itu jenenge tolab min ghairihi. Nek sampe enek tolab min ghairihi niku nuduh nek wong niku posisine adoh saka Gusti Allah. Mergo lek cedhek, lha apa liwat wong liya, wong cedhek kae gampang. Anane anak niku lek jaluk kiriman wane anake teng pondok napa kuliah ngoten. Terus pas arek kancane mulih, tolong kok jalukno kiriman bapakku ya lek ngono. Anane jaluk tulung kancane kok jalukno kiriman ora jaluk langsung mergo adoh. Anake ning Malang, bapake teng Blitar adoh, mulane malah saya wong liya. Lah nek cedhek tunggal sak omah masa saya tanggane, nggo tangga aku jalukno dhuwit bapakku masa ya ngono wong tunggal sak omah. Lah nek jenengan iki merasa satu wilayah, merasa satu di dalam kekuasaan Allah, kan ya mesti dekat dengan Allah kan gak perlu to jaluk-jaluk ate liwat liyane Allah. Lah terus piye? Dan niku maknane idza kana qariban mila kana ghairuhu ba'idan anhu fala yatlubu minhu. Nek pancen wong niku parek tenan teng Allah, liyane Allah dadi adoh ta? Nggih. Liyane Allah dadi adoh, lha liyane dadi adoh, lha barang adoh kok dijaluki tulung ya malah lucu. Mosok tunggal sak omah terus malah sampean saya kancane sing kira-kira omahe Malange, kancaku Malang. Aku jalukno dhuwit ning bapak ya, lek wis mbok tampa kirimno aku rene ning Blitar neh. Lha iki jenenge mulak. Nah. Terus ini to maksude, fattalabu kulluhu indal muwahhidin al-arifin ma'lulun. Yang namanya minta, menurut pandangan orang yang bertauhid betul-betul dan orang yang mengenal Allah betul-betul, makrifat kepada Allah, yang namanya meminta itu adalah ma'lul. Ma'lul niku cara kene kena penyakit sing ora beres. Nggih tibone ngoten niku wau. Mungkin tiba curiga, mungkin tiba kelangan, mungkin tiba ora duwe isin, mungkin tiba adoh sangka Gusti Allah. Sawa'un kana talabu muta'alliqan bil haqq aw bil khalqi. Baik permintaan itu berhubungan dengan Allah langsung maupun permintaan itu berhubungan dengan makhluk. Nah terus apa yang boleh meminta itu? Illa makana minat talab ala wajhit ta'addubi wa ta'abbudi. Jaluk sing ora kena penyakit iku namung siji, napa? Jaluke krana dikongkon. Jane aku ya ora perlu njaluk wong ora usah njaluk. Cuma ngeten lho jeneng sing dawuh jenengan. Nggih, manut mawon. Diutus damel proposal nggih damel ngoten mawon to. Mboten kok soal dituruti, mboten dituruti niku jane kula mboten patek berkepentingan wong jenengan pun pirsa soal kebutuhan. Tapi niki karena pancen tata kramane kula kedah matur nggih matur. Lho, ngoten mawon. Dan nek njaluke model ngoten niku jenenge tata krama, ta'abbud, rasa ngibadah, ittibaul amri, manut perintah. Di samping itu supaya kelihatan mana kawula, mana bendara. Nek enek kawula kok gak njaluk blas iku jenenge kemlelet. Ngoten ben ketok ayo njaluk, ngoten kula njaluk ngeten iki nggih. Nggih namung nggih jenengan ketinggal sampurna, kula ben ketinggal mboten sampurna Gusti. Namung ngoten tok mawon. Nek soal kelengkapan macam-macam jenengan pun pirsa Gusti, mboten usah kula aturi. Lha ngoten cara Jawa nek. Pokoke nggih kula ngeten iki namung nggih muni miturut tuntunane jenengan menurut aturan sing jenengan paringaken, manut nabi panjenengan sing pun bimbing kula nggih. Robbana atina fid dunya nggih manut mawon, nirokno mawon kula niki jane mboten kok butuh napa-napa wong kebutuhan sedaya pun cukup. Ngoten lho nggih. Nek sampean dungane ngoten lak dungane dadi nikmat. Nggih. Nggih, nek ngono dadi nikmat. Fahina idzin tazulul ilatu anhu. Nek sak posisine ngoten, maka ilat penyakite wong donga ilang. Wong langsung dadi nikmat penyakit apa dungane niku. Nah, kinten cekap semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi ya man biyadihil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.